Alhamdulillah. Nggih. Wilujeng dalu Mas Klitik, Nggih, Mas wilujeng Kluthuk. dalu Mas Nggih, Minto. Bos. Nggih. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah. Barokallah, barokallah. La haula wala quwata illa billah. Matur sembah nuwun Mas Minto. Nggih. Wondene dalu menika saged sowan dalem agung beliau Bapak Haji Imam Syafi'i. Insyaallah dalu menika anggenipun lenggahaken panjenengan ngawontenaken tasyukuran ridho lan hidayah barokahipun lumeber dumateng sedaya warga masyarakat dalu menika. Amin. Allahumma. Amin. Nggih. Niki mboten kaya-kaya bengi niki Mas. Pripun? Masya Allah jan tenan. Pak Syafi'i niku leh ngenak-ngenakke kula panjenengan ora kaya dalu niki. Nggih. Wis, kula ngriko nggih langsung nika nggih sekolahan TK niku. Sekolahan TK niki, Pak. Pripun, pripun? Masya Allah jebule fasilitasnya ora umum. Kamar mandi. Nggih, saking lomone kamar mandi Nah, mon mboten duwe Saiki lek lawang, wis Pak. kamar mandine apik, Mas Jo Kluthuk kon ngomong piye? Pripun? Biasane lek kamar mandine iki ndak tersedia dengan baik kan Loh. bakoke ora nek sing lampune mati. Mboten niki sae Pak Iman Lah, niku nggih. sae. Demi bermasyarakat yang baik, mula kamar mandine dipun kasih ruangan khusus, Khusus. tanpa pintu. Hah? Tanpa pintu dadi sinten-sinten saged nika. Sing pundi sing nek pintune mujane pintune ngono lho. Lho, kula teng mburi omah kok, dadi teng latare wong. Eh, eh, eh. Mboten dadi teng latare Nah, wong. niki mau jenengan rawuh mriki Nggih. sowan mriki saking dalem napa saking pundi Mas? Saking Yogya, Pak. Oh, saking Yogya. Nggih, 5 hari wonten Yogya, lajeng mingke dalu lanjut mulih teng Mangke riyen, Yogya. kok 5 haji teng Yogya niki teng mbok enom apa? Mbok nom sinten? Lho. Jenengane pun provokator. Mengko nggih duwe bojoan teng mriko melih ngoten. Bojo niku insyaallah kula tetep siji. Heeh. Ya siji Ponorogo, siji Tulungagung, siji Kediri, siji. Dadi ngoten lho Pak diratani Lah ngoten. iya, seniman iki lumrah. Lah lah napa to? Wong sing penting nyambut gawe kok dadak Ah, mlebu iya, bojo. iya. Jenengan asli. Mula aja sok maido karo liyan, ndak malah ketularan. Kono maido terus tapi Mboten tidak ono. mboten niki pancen sing kula contoh Mas kula niki. Ah, iya. Niki ngen tatanan keluarga sae Pak. Ah, ah. Kula dalu niki kula mboten ajeng tutur-tutur putranipun Pak Haji Imam Syafi'i mboten. Kersanipun menika Heeh. pengalamipun kokeh niki timbang kula Pak. Oh, gak, oke sampean. Lho. Kok Kono sik pisan kono pindho ping telu kok. telu makleke kuwi ya? Lah ping pira? Wong kene lagi siji kok telu piye to kok iso? Lah sing ngomong loro ke sapa? Eh kuwi pas lali. Ngono lho. Aduh. Ora ngerti kok Ah, iya. jenengan ki. Jelaske Mas Kluthuk coba jelaske. Niki Mas kula pun nganti panjenengan getak. Soale bocah niki gampang panas. Ngoten lho. Panas kon gembol es. ngono. Awake gampang panas, soale niki titisane bae ngoten lho. Ayo. Omong ora mung guyang-guyu tok, piye to? Yo yo sabar to. Mikir dicedhake. Nah, ngono. Ora lho, cok. Uro-uro kok kowe dadak ngetokke rapat sing ra kepenak. Ayo. Arep ngomong apa? Loh, tuturana mantene. Nuturi apa keluarga kowe murat marit kok nuturi gedeng aja niki. Ora kok murat marit. Yai sepuh sing rawuh bengi iki karena ora kok tegese rawuh mirsani mboten. Iya, iya. Ning ya juga urun doa restu. Nah, Alhamdulillah ing dalem menika ting daleme Pak Klopo mugi-mugi sedaya Kowe ora nggerjeblek contongmu lho. Wong daleme Pak Imam Syafi'i Pak Klopo iki, julane apa? Pak Bathok. Jerone apa? Klopo iki. Lah iya. Iya ning Pak Bathok Pak ora Bathok. Pak. Nah, ngono. Pak Bathok, Pak. Haji. Pak Bathok, Pak Haji. Alhamdulillah ing dalu menika syukuran mujuke syukur marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ing dalu menika ndhaupke putra lan putrine menika ujare Pak Bathok, Pak Haji Syafi'i. Alhamdulillah. Pak Haji Syafi'i menika alhamdulillah siji syukuran mujudke syukur putrane jedaupan, sing siji syukuran mujudke putrane sak menika dipun angkat dados PNS Pak Minto. Ya. Betul lho. Pak Minto. betul. Dikukuhkan sebagai anggota Dewan Pendidikan Kabupaten Kediri. Kediri. Si putrane. Oh iya no. Mbak Putri itu sudah menjadi Dewan Pendidikan. Ono ono king Kabupaten Kediri. Mulane syukuran. Syukuran apapun bentuknya yen wis diweni kanikmatan karo sing kuwasa ya wajibnya seperti ini. Ning sing Syukur. rapas siji Mas iki. Pak Haji Bathok sing rapas siji. Pripun? Napa? Lah sing disyukuri iki telu kok syukuran barengke ngene ora rugi. Loh. Mboten rugi to, Pak. Mboten rugi. Rumangsane ping telu terus ping telu ngoten. Sing rugi awake dhewe. Pak. Pak Minto. Hmm. Pak Haji Bathok menika nyelengi nglumpukne. Lah, nggih. Iya. Wis paribasane nglumpukne iki wis pirang taun. Angen-angene alhamdulillah dalu menika saged kalaksanan. Kudune wujude jenenge awake dhewe iki sebagai seniman seniwati bersyukur ora terus nggih mongso dadak ping 3. Lho, lek umpama ping 3 apa awakmu ndak gelem? Loh, ya gelem lho Pak Minto. Lah, ya patut disyukuri to. Ya aku melu no nyambut teko ora bocah melu. Iya. Dadi Pak Haji Bathok menika nun sewu Pak Minto. Nggih. Alhamdulillah Pak Haji Bathok menika kula pun kepanggih piyantune gedhi dhuwur putih. Gedhi dhuwur putih sapa to? Pak Haji Bathok. Wong piyaine ya sak Mas Minto ngono kuwi kok. Mau kok gedhe dhuwur sapa? Pak Haji Bathok. Pak Haji Bathok ki piyaine ya sak Mas Minto ngeten niku. Pak Haji Safi lho. Ha nggih. Kok gedhe dhuwur putih sapa? Wonge irenge kaya ngono kok iso. Menengo to, ditanggapi dilem lho. Mbok ya sing wis jujur wae ngono. Iya. Ngono. Dadi syukuran penting. Iya. Dadi bengi iki kan mujudke syukur kita, Mas. Nggih, Pak Minto. Wis pokoke alhamdulillah menika syukurane Pak Haji Bathok nika kula ora gumun. Syukuran lah kowe kudune ya syukuran. Aku ndengi bar syukuran. Alhamdulillah anakku saiki ning Polsek Kandat. Oh, diangkat polisi rono? Nyopet kecekel ndengi dadi lah wong nyopet kecekele mbok nggih syukuran ki ya ngopo kok iso. Sing anak barep tapi anak nomor 2 sing wedok. Alhamdulillah. Sing wedok. Nggih. Alhamdulillah saiki wis aku yo ndek iki syukuran. Amin amin. Saiki wis dadi pegawai bank. Masyaallah, bagian Bank Humas BRI Pusat. Wih lho. Surabaya. Bagian pengawas. Bagian asok benulan ki alhamdulillah. Kuwi jenenge nasabah mekar kok iso. Wong nasabah kok mbok unggul-unggulne. Wong kok senengane kok gugah kremi mati. Lah iya. Berarti kulo sing kulo ora lho. Wancine rendeng tanggapan arang-arang kok ngomongke nasabah bank. Sing penting niku utang, Pak. Napa melih bar iki poso gitu. Heeh. Awake dhewe iki bar iki poso ade sebagai seniman seniwati iki to alhamdulillah iki iso tanggapan. Iki lho ulan ngarep tanggal 18 19 iki bar iki poso. Sak ulan iki seniman seniwati prei, Pak. Lho, merongos kabeh. Lah berarti ora duwe kreativitas. Mulane kula duwe rumus Pak Minto. Piye carane ben poso iki seniman seniwati ora bakal kekurangan secara ekonomi. Nah ngono lho. Dicontone iki sinden-sinden contone. Dikasih resep. Tak resep. Ngono. Kula niku lek poso Pak Minto, penghasilan saya itu justru malah ngono lho. Iki sedina ki 2,5 juta. Masyaallah. Poso kuwi. Poso kuwi aku. Omsetmu 2,5 juta. Jualan apa kuwi? Loh, aku sore ya jam 3 sore kae. Budal aku. Teng pundi? Mubeng golek takjil. Lho. Mubeng. Pokoke sing takjil tak gawa tak gawa. Engko lek jam 5 sore tak dep ning ngarep omahku. Lho, mbok dum-dumke. Tak dol. Weh, keranjingan kuwi. Ngene iki kowe ora golek pahala malah nambah-nambah dosa kowe. Kudune ya malah weh-weh. Weh-weh apa kira-kira ndek apa-apa weh-weh gendeng jane iki. Kudune malah sedekah. Wong sedekah ora saya lempoh, ning sansaya bakoh. Wong sedayah kok sedayah. Wong sedekah nika ora lho. Iki asine ganteng tapi ora saya luka. Saya kebak. Nah, kuwi dirungokke. Dadi wong ki aja sok duwe iman. Kowe nek duwe iman besok Gusti Allah menehi rejeki kowe ya iman. Iman. Mula Pak Haji Imam Sapi iki ora iman ngono lho. Mula insyaallah lumintu rezekinipun, Mas. Nah, kuwi. Ngono dicontoh to. Angger petuk wong sedekah ngono lho. Sedekah ki mari apa to? Ngangkat derajatmu besok. Ngono. Ngerti? Lho, kejaba ngangkat derajat wong sedekah ki mujudke tulak balak adoh saka penyakit. Ngono lho. Dadi kowe sedekah, sing sedekah sapa ki? Bojoku. Bojoku. Sampeyan ra sedekah? Enggak. Wah, berarti niki, Mas. Sing sehat mung bojone. Berarti sok catetane sing kuwasa. Nek sing sedekah bojomu, sing nampa nikmat wahyune bojomu. Nggih. Sing nampa nikmat wahyune bojomu. Bojoku berarti apa rabi karo wahyu? Lho. Kok rabi karo wahyu piye to? Lah le wahyu iki. Lho. Sing sedekah sapa to? Bojoku jane budek ya jane iki. Lah. Lah sing sedekah bojomu berarti sing tok wahyu bojomu. Lah berarti kowe ndongakne bojoku rabi karo wahyu kowe. Lho. Kowe adikku lho, tak diacok ndasmu lho ya. Maksudnya ki wahyu kuwi besok sing entuk apa ya nek ngarani? Nugroho. Ha. Masih wahyu. Lho. Kok masih wahyu piye to ki? Nugroho. Anu jan anu Mas, jan tegese iki sing wong sregep sedekah kuwi mah pertama bakal kewahyon. Cut-cut entuk nugroho. Nah, nek nugroho ora ngerti liyane nugroho napa Mas? Ngerti ra liyane? Napa? Tekok kae apa liyane? Mbok hubung-hubungne aku. Nugroho ora ngerti, wahyu ora ngerti. Paling hidayah. Nah, mbake kuwi. Lho. Mbake wahyu karo nugroho. Hidayah. Bocah ki nek pekok nemen men iki. Kowe iki mbok yo sing cerdas sithik lho. Ndelekke dalang-dalang sing cerdas, syukuran putrane Pak Haji Imam Syafi'i diangkat dengan pemikiran yang cerdas. Hidayah Wahyu Nugroho kuwi padha karo pulung. Wis. Oh alah palike wis. Lho, pulung. Palike kowe iki jan iki piye to? Ora ngono, Mas Teki ora ngono. Ya ya kenyeh-kenyeh ora ora. Sik sik Mas. Aja dipaidung saki. Pancen lek tanggapan arang-arang ki kecerdasane ki ilang. Lho. Pancen aku ngono ki ya. Layakno ndasmu dirubung laler terus. Lah wong kowe dijak omongan angel, yai sakmene iki cerdas kabeh lho. Senajan to sepuh-sepuh ngene iki, nyenengke. Lho. Delok wayang iki ora kok men delok wayang tok. Sing digoleki Mas yo sepuh iki piye? Ngene iki penyemangat hidup ngene iki. Nah. Ora ngerti kowe. Penyemangat hidup gundulmu. Piye? Iki ngono perjuangan hidup. Lah kok iso? Nek tak berjuang ora hidup dek. Lah wis sepuh kok mulane didelok Bapak Haji Imam Syafi'i iki yayine kepiye? Blobo. Nah, blobo. Nyatane syukurane anake manten, syukurane anake dadi pejabat. Nah, nanggap wayang iki sing ora bakal lali sing darani pendidikan, sing darani jabatan ora lali marang kabudayan Indonesia. Sing tak karepe ngono kuwi. Bener. Mula sesuai kalih asmanipun Bapak Haji Imam Syafi'i. Imam wis ngarani pemimpin atau presiden rumah tangga. Syafi'i, Syafi'i tiga suku kata. Saki tegese apa? Sah kuwi tegese wis sah nek dadi wong tuwa ngangkat derajat anake. Mulane dipinterke kabeh. Pi. Safi itu fitrah. Fitrah kuwi resik. Resik kuwi suci. Dadi wong tuwa sok nek wis saya tuwa nek iso saya resik. Mula titelitasnya Bapak Haji Imam Syafi'i. I itu ikhlas. Wong tuwa ki ra duwe pamrih. Ning ndi-ndi wong tuwa kuwi mesti ikhlas. Wong tuwa ngopeni anak lima, ning anak lima urung mesti nek iso ngopeni wong tuwa siji. Lho, istimewane ning kono ki wong tuwa ki. Dadi sing diutus Gusti Allah wabil khusus ki ya malaikate anak ki ya wong tuwa kuwi. Ngono lho. Ngerti ra kowe mudeng ra? Mudeng, Pak. Ha piye? Napa? Wong tuwa siji iso ngopeni anak lima. Ning anak lima rong karuan bisa ngopeni wong tuwa siji. Ya. Delok wong tuwa lek sabar, sik cilik mau ngompol ganti popok ya sabar jam 1 bengi tangi. Nggih to? Anake luwe jam 1 bengi sabar sik gelem ndulang. Ha iya. Lho duwe wong tuwa. Terkadang ngono pake ngelak ya sik dimiki. Lho. Ting aku. Kok dimiki piye to? Lah sampean ki paling lha niki mboten iso, Pak. Wong bapake mati mon ditinggal ndelok campur sari. Ora mudeng kok kuwi pancen ya ora mudeng kok. Kon mudeng piye? Lah wong nyekari kliru to, Pak. Nyekar tenggene sarian niku ora iso bekti, Pak. Kadung nangis niku mbok iso ditangisi senes bapak. Lah niki lak ngeten, Pak. Ketok men lek ora tau ziarah kubur ning wong tuane. Niki enten maesan. Heeh. Niki nggih maesan. Kocape niki lak sing omahe Blitar kula nyusul ngriko. Jam 12 bengi niki nyekar bapak. Kula ngetut nika mburi. Lah kok roro niku nangis gugu. Aduh, Pak. Sepurane sing akeh ya, Pak. Aku karo klitik ora iso nyambangi saremu, Pak. Lah kok no kula niku kaget, Mas Minto. Lah kok sing ditangisi kluthuk ki senes bapak ngono. Lah sapa? Lah kok teng maesane tulisane Yayu ngono. Kula sadok to niki. Hei, bapak ning mburi iki lah aku ngono. Sing pekoki kowe kuwi. Ngopo? Pake anggere jam 12 bengi. Kuwi ngono karo kowe karo Yayu ning ngene iki lho. Iya, eleke ngene iki to. Malah ndingi live TikTok barang iki. Mula yo kene yo nurun iki yo mergo pake sing kaya ngono kuwi. Mboten mboten guyon guyon. Kowe lak wis tak omongi to, Mas. Wong derajat pangkat kuwi sampiran. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah, ngono lho. Nah. Nggih mboten Mas. Nggih. Wayang ki wayahe sembayang ringgit disaring lan diangkit. Diwiwit krasa lara. Aja diwit liyane. Nek ra kepengin dilokke, aja ngelokne liyane. Mergo awake dhewe menungso. Menungso iki menungso saken dosa. Wong urip mung mampir ngombe dadi. Ngono lho lah. Ngono lak jelas nggih to Mas. Tuturi andayani jerbasuki. Mawa beya. Wong kuwi aja sok alok bakale melok. Mergo wong urip mung mampir. Mampir ngombe dadi. Nah ngono lho. Nah. Gamelan kuwi gawe amaling liyan. Tong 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 masjide sik kotong, deng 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 masjide sik sedeng. Nek wis tong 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 kurang seru, aja ditinggal turu. Mergo wong urip mung mampir. Plempoken. Mbok oban ombene gedeng. Angel kok bisa omong angel kok. Mula ngene iki lho Mas, mula bersyukur. Sing penting Iya, iya. awake dhewe bengi iki didhawuhi menghibur. Menghibur. Piye carane menghibur Nah. ben iso mengedukasikan penonton. Iya, iya, iya. Mula digolekke kae ibu ibu Mutahharam kae. Bah, lagi malah ora iso bedakne iki ndi pager karo ndi. Kok ndi pager ndi sinden mangsamu. Dadi tetembangan. Lho nggih no ben kepenak kok iso. Diawiti saka presiden sing endi? Sing Loh. sing gedhe iki. gedhe. Nah, iki ana pundutan Mas diwaca dhisik. Napa? Geng dalu Pak Dalang kula Mbah Darno Tulungrejo kandhap nyuwun gending sesideman matur sembah nuwun. Peh dan Engko sing dilacani sing di Bismillahirrahmanirrahim. Siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam geng dalu. Pak Minto kula nyuwun lagon Kacu Kuning kalian Rondo Banyuwangi. Menika Anu anu ngapunten Pak. Pak Surani Manggis. Pak Surani Manggis nyuwun pangapunten gending Rondo Banyuwangi dene saged dipun minangkani Pak. Lah ngopo? Rondone srabine sik, mu srabi, srabi. Wah iki gending pamundutan kok rumangsamu. Sabi, sabi, sabi. Jajal bet kene bet kene bet. Ya. Anu Mas, anu Mas santakan Mas. Tuk Ya. tuk tuk ben ngadeg jajal. Ayo ngapa? Yo ngadeg kok, Nduk. Eh hop tuk. Atas ono. Hei hei. Rene. lho. Suwak Mas, suwak Mas. Tah dung. Tuk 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 dung. dung. Wah, iki gede lincah. Kowe iki tuh dikodrakne kaya ngono kok iso. Lah ya ning awake sehat. Sing cilik-cilik iki lho. Kowe iki nyapet Ye. apa ya ndadak milih sing gedhi ngopo? Sing gedhi Lah, iya. kuwi angel biak-biakane. Heeh. Sing cilik-cilik iki lho penak ndang dilukno pethuk ngono lho. Aku meng wis lho, Mas. Pupumu gede men. Pupu ndasmu Ki kuwi. lengan. Kuwi lengen kok pupu ora Kok iso. ngajeni. Coba jajal kowe umpama umpama awakmu dadi anake iki jajal iki mbokmu jajal. Sik to piye to? Kae jajal anakmu ngibarate. Oh, iki anakku. Iya anakmu mbok kon kuliah kaya ndene Mbak Putri. Oh, Iya, iya. nggih. Ben sukses iki kepiye Nah, prosesnya kepiye ngono jajal-jajal. Oh, nggih. Anakmu tuturono kae. Le, samane sekolah kok panggah bolos ae to, Le, Le. Sik to mosok tuwek anake karo mboke. Tok tok Eh, mane ngono lho, Mas. Tak omong ngene to. Bocah saiki ora iso didelok saka rupa, ora iso didelok saka umur. Iya. Sok kala umure enom raine tuwa. Tuwek. Sok kala raine tuwa umure enom. Nom. Ya, mosok ra iku tuwek, Mas. Lho, sing tuwek iki raiku iki lho. Lho, Aku apa iki? Sampean anake. Izin ya, Pak. Anu ludrukan ludrukan. Oh iya iya, tung tak tokno jajal Mas. Ngono ngono ngono. ngono. Rasan-rasan. Anakku meng nang ndi ya marane? Oh, alah tuk tuk mendino mek dolan mendem. Mbok sekolah ngono to, Le, Le, panggah lek ra mendem yo medok. Wong kok jan Gek sing ditiru ki lho sapa? Lah nggih, Eh. ditiru ki lho sapa? Ya apa sampean ku grundel dhewe ya apa? Saiki ndok ndi anakmu ndok ndi? Gak ero e mau mbuh nang ndi kae mang. Lho, sampean iku minangka dadi ibuke. Lah lah apa gak iso nuturi anak situ? Gak kena dituturi. Lah ya apa sampean lek didik iku? Arek iku mbok e. Biyen metengmu itu nyidam apa? Oh bapake akeh iku, arek iku. Wah, bapake akeh. Oh, layakno anakmu jenenge Bram. Gawene Brame rame lho biyen. Iya, mbuh kuwi. Gak, saiki anakmu ndok ndi? Anakmu ndok ndi? Parane rono mau. Ayo diceluk. Dipanggil. Le. Anakku. Coba. Eh, Nene. Gak ngajeni bapak. Nggih, Pak. Arek saiki unggah-ungguh gak duwe. Nggih, Pak. Tata krama gak duwe. Nggih, Pak. Gunyuk-gunyuk totok kono totok kene. Totok gentak, Jon. Apa lah arek-arek? Kok niku unyuk-unyuk kok kono ya Neh, neh, Allah. neh, Mas. Kon gak ngerti unggah-ungguh tata krama subasita sopan santun Nggih, Pak. adat ketimuran. Nggih, Pak. Arek saiki ditata rek, Nggih. gak yayan ngono iku. Nggih. Totok kono, totok kene. Totok gentak. Aku malah gila. Oh, sik. Penak lho, Mas. Lah kok mboke diusuk-usukne. Ah, kon niku ya apa rek? Ayo, tutuk kono, sungkem ambek ibumu. Ampun. Ya apa niku? Wis joge tutuk getak dong. Ding aku. Yo alah. Ger. Ngono. Kon niku dok endi? Kuliah, Mah. Ibu ki lho goleki totok kono, totok kene. Oh, totok getak dong jotos ngene. Ora. Rasa nggih blangkon to nang ngono lho ben ketok enom tenan. Kuliah, Mah. Kuliah. Nggih, Mah. Heeh, moga-moga iso sukses kaya Mbak Putri ya. Iya, Mah. Kulane pancen aku ki ning ndi kuliah, aku ki sembarang. Nah, Oh, kaya anak kuliahan ngono ya, Mas. anak kuliah nopo malah kaya bang plecik ngono ya. Kayak mancing, Mas. Ya, Pak. Boy, rene. Eh? Boy, Kok jenenge kirik? Loh. Jenengmu Boy Ireng. Dagelan Madiun. Ayo rene. Kon niku ya apa rek? Eh. Pak. Gak mesakno ibumu ta? Ya, Pak. Ibumu direwangi kerja awan gak ro bengi, bengi gak ro awan. Oh, Golekno duit ning kanggo ngragati awakmu. Saiki ayah entuk kabar kon saiki gak tau mulih. Ndok ndi kon? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah, Pak. Kuliah ta kuliah? Kuliah. Ayo. Ibumu teko. Kuliah kula, Bu. Tenan kuliah. Nggih. Wingi kuwi dosenmu kuwi goleki. Kon iku ndok endi? Kula kuliah, Bu. Kon Gak gak percaya. WA-ne ayah. Entuk chat saka dosenmu. Kon gak mlebu sekolah, malah kon ngentekno dhuwit jurusan, eh? Betul, Pak. Kon aja ngapusi. Lambe gunane dingge omong sing apik, eh? Nggih, Pak. Dingge ngomong sing temen. Nggih. Aja ngapusi wong tuwa. Nggih. Wong tuwa wis rekoso, sik boke rekoso. Kurang apa aku dadi bapakmu? Kulane, Pak, pancen kula anu Ajining diri saka latile, Nggih. ajining raga saka busana. Nggih, kula. Kon gak iso njaga wong tuwa, Nggih. sok dadi apa kon, eh? Eh, lara, Pak, lara, Pak. sawangen ibumu Lah nggih, Ibu menika mikir kon nganti kenes awake sakmono gedene. ngenes kok lemu. Kok aja guya-guyu kon. Lara lho, Pak. Saiki iki Pak, duwite mbok delene iki. kuliah, Pak. Kuliah. Aja mbok delene iki. Kuliah, Pak. Duwite mbok delene iki. Aja ngapus. kon. Aja ngapusi. Mbokmu aja. Kuliah, Pak. Kon kate apa? Mbokmu kudu dadi apa? Bapak dadi apa? Eh, aja kaya ngono. Anu, gede aku izin anu Pak minta. Heeh. Aku tak dadi bapake, dadi bapake kula. Ya Eh, ya apa iki? kowe anake kowe. Lah kok pengen dadi pake? Anak tutukane biasa kowe. Aku dadi bapake aku. Anu nyileh sing rada tos. Tabungmu. Kula bapake kula. Kene. Ayo. Dung. Pik. Rada tos itu biasa. Yo. Yo alah. Kok ngene man to nasibku? Mbak. Yudi sing teko, Mbak. Ya alah Yud. Oh, Alah Yud. Bapakmu lho Yud. apa, Mbak? Bapakmu bendino kuwi ngomong wedok. Astagfirullahaladzim. Mbokmu ki ndak tau diuli lho Yud. Astagfirullahaladzim. Alah, setuna lho. Aku wis Simbok. suwe ora dipangker iki lho Yud. Alah Yud. Mbak, astagfirullahaladzim. Tak kira bapak mbiyen ngongkon aku mondok akhlakul karimahe bapak ya apik. Alah alah. Saiki Aku bapak- kirang bapakmu ki. Insyaallah, Yud. Mbok, mbok sabar, mbok sabar. Alah, Sabar, sabar, mbok sabar. Wit, Ceritane ganti. kowe lek omong ora tau dipangkring iki usul ning aku. Yo, Aja nelongso, Mbok. iya le. Wong mulya kuwi mesti diwiwiti saka rekoso. Iya, Isone bener. mulya mergo rekoso. Wong sing Iya. gelem rekoso mesti bakale mulya. Nah, Amin. Simbok saiki diloro-loro. Heeh. Ojo si mbok sing ngadepi, aku sing ngadepi mbok. Iya, adep ana le. Bapak kudu tak wehi kultum sing paling apik. Iya, ceramah ana Nek bapak. bapak ngene gak tak wehi kultum, ndak tak tausiahi, engko Iya. tak tahlilane mbok. Aja. Aja sik. Bapak ini mbok. Ning kono mau nguli Yuli. Ganti nek. Wah, ngene iki to, Pak. Ngene iki. Cacane bapak ngene iki, Mbok. Iya, Masya Allah. kaya ngono kuwi. Masya Allah. Yen aku nyawang bapak ngene iki, Mbok. Isin aku mbiyen mondok, Mbok. Aku ya isin. Tak kira bapak kuwi iso ngandani anake, iso kanggo contoh anake. Wowoan ora ceblado saka wite, he? Kulo nafsi da'iqatul maut, wong sing kedunungan napas besok bakale kajemput maut, bakale mati. Kalungan sarung ra gawe songkok ngene iki. He? Kalungan sarung ra gawe songkok ngisih iki, he? Masa bapak isi kampleng ngene? Anake kon mondok, bapake malah njiki, he? Yo, Loh, sampean gak ngerti, Pak. kowe anakku lho, anakku lho, anakku lho. Sampean biyen ngomong, "Le, Mosok pake mbok kampleng ngene. rene, Malah kaya kirik. sampean biyen mondokne aku Heeh. entuk pirasat apa, Pak? Aku pengen minterne anak kok, Le. Saiki aku mbok kon mandakne. Mbok kon mondokne. Saiki wis mondok. Mondokne, Pak. Ya apa? Kok malah guyon sampean. Aja yayan, Pak. Ibu mesakne. Ibu lho gawe jilbab. Aku kon congkokan. Lah kok sarungan ora songkokan. Heh, rumah kamu piye? Aja kaya ngono, Pak. Aku ora ati, Pak. Aku ora ati. Mbok kon mondok. Aduh. Kene ijol lagi, ijol ya. Piye ta ki? Ijol, jol. Napa neh? Aku tak dadi mboke. Dadi apa? Lha lah aku sapa? Barang. Eh? Sakarepmu. Kowe ada di germo karepmu apa? Ye, ye, nesu ye. Aku dadi mboke, aku dadi mboke. Ora oleh marah lho. Alah, gel aku. Lu kamplenge, Pak. Hah? Dikampleng aku. Dadi mboke kono, dadi mboke. Mboke aku, mboke aku. Dadi mboke karepmu kono. Lho, kowe rono sik. Sambato ning kono lho, kok iso. Sambat sik ning kono kok iso. Ngono, ayo jajali. Sambat sik. Nah, gawe sarung lak kena to. Awune kaya masol iki. Ngono kuwi lho didelok. Jan. Malah kaya bakul warung kopi sing mampir kae lho. Wis jan. Walah anakku suwi kok ora mule-mule. Suarane sing terakhir kok gedhi. Cilik wae kok mule. Aku suwi ra ketemu anak-anakku ning ngendi to anakku iki anak. Awakmu cara tenan. Gawe iki terus klambimu dasteran, semi terus mbok jaketi lepis kaya Busri. Wis persis. Busri gundulmu. Ayo, neng ndi to anak-anakku loro-loro ning lanang wedok neng ndi to ya kok ora mule. Nek, ayo nek. Iya, Pak. Ya apa, Pak? Isok gak isok dina iki ibu ayo digawa ning balai desa. Loh. Lah ngapa, Pak? Sampeyan gak krungu kondang ibu ta? Enggak. Bapak lagi mati 3 dina wis ditinggal demenan ambek wong liya. Loh, tenanan no? Lho iki ngene, lho ngono. Kok lho iki ngene? Oh, kleru. Ha iku lak ya mak piyok ngono lak ya. Susah. Iya, kleru, Mas. Ayo. Loh, kaya ngono kuwi. Iya. Jebule ibu. Sampean wong wedok, ayo ibumu kandhanono. Oh, Jadi jebule bumane muce, Mas. kaya ngono kuwi ya. Kaya ngono. Ya, Wit. Kelakuane ibu ning jaba. Kaya ngono kuwi. Mbok. Heh? Anu sing awit ndang dibarne iki. Lah ngopo? Guluku bosok nanti aku. Lah wong kowe ya angel kok dikandhane kok. Dadi ngene lho. Dadi patuladan ki sing apik ki Mas. Heeh. Ngeten iki ben ngerti kehidupan dalam berumah tangga bermasyarakat itu seperti apa. Ngono lho. Sarunge cah nom ambune. Kowe ngawur. Ndi kuwi mau sing duwe aku ndi? Kuwi sarung. Sing duwe sarung ndi? Kuwi lho. Yo kekno kono. Gawe tok ki nyambut gawe rawe royalti. Ha iya. Diselingi, Mas. Sik, Pak. Tetembangan. Nah. Kaya ngapa? Sik, Pak Rin, duduk. Iya no, dingge kerja e. Ngono kuwi tanpa kuwi menunjang dekor ya apa ya nutut kok iso, Pak. 50 topi. Eh? 50. Topi. Topi. Sene to? Bisa. Tapi sapa iki? Ndi? Ya. Ya. Masalah. Nah kuwi. Sik, Mas. Kurang siji. Pripun? Sampeyan iki mu selak sakjroning ngenekake drama iki kan ana iringan. Loh, pinjam properti kula sewani, Pak. Wong nggih nyambut gawe kok. Yogone nabuh ora ketang 100 tinggali. Loh, lah kuwi nggo tabuh, lho nggo tabuh. Nah, sewan tabuh. Tabuh iki. Sing nggo tabuh iki. Nah, tas. Kowe iki yo nyewa tas barang nyapo kowe iki. Kowe kanca lho, Bos. Biyen jaman nom kanca ngene lho kowe. Iya Bos, iya Bos, iya. Iya Bos, iya Bos. Anu 50 Mas, 50. 50 Mas, 50. Ya aku gembos yo geping. Heeh. Enek. Sik. Mik mik. Nggo mik ora sampean? Mboten. Iki wae pas mboten beto mik. 100. 100 mik. Mik 100. Anu cicilan 50 sik engko sing 50 engko. Ning anu mixer kae kene. Wah, masalah. Anu tanggapan bengi iki ngedeni wong. Iki nek cara dagelan liyane dhewe no bosok tenan. Wis tenan kok ngomong. Yo ngadeg sinden telu, Mbak Mita, Mbak Kiki karo Mbak Widya. Mbak Kiki karo Mbak Widya. Loh, Mbak Widya melu neh iki. Oh, rombongan anyar ning lawas. Melu neh lho. Oh, lah kok oh manten anyar ya. Iya. Kowe ngerti to nek lawas ki apa nek anyar apa? Lek lawas ki salam. Nek anyar yo diem. Sik tegese. Lek lawas ki salep, dadi kental. Nah. Tapi lek anyar ku yo diem ki encer. Ngoten lho, Bos. Tegese encer rezekine gitu lho. Iya. Ngerti kan, Dok? Sepati Mbak Mita, Mbak Diah, Mbak sapa iki? Mbak Widya. Yuk, kayak apa? Sudah tanggapan kita lali harus sidene. Karo Mbak Kiki, papat pisan. Ditekoni dhisik. Kowe pilih endi bocah papat padha ayu kabeh. Ayo. Aku pilih Kiki mergo bocah yo gemati. Kowe milih jenenge Kiki bocahe ayu tur merak ati. Ya. Yo pancen Mbak Kiki itu memang jantung hati. Iya. Asik. Nanging sing siji iki jenengmu sapa to, Nduk? Yen ditakoni jenenge Mita. Memang sinden Mita, ini sinden dambaan saya. Iya. Apa kamu bangga bisa duduk selalu berdua? Kalau nikah dengan saya yakin keluarga akan bahagia. Ayah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, kene sita sapa ki jenenge iki? Sinden baru. Sinden baru. Kalau yang satu ini, kalau dilihat badannya kuru. Kuru, kuru, kuru. Iki piye iki? Kuru ayo. Memang badannya kuru, ini memang dambaanku. Iya. Ini dengan kamu insya Allah bisa menyatu. Bisa menyatu, saben bengi kita terus turu. Bubu, bubu. Bahaya ini. Ya tidur lah, tidur bersama. Yang sing siji iki. Pemripatmu gila koyo kucing. Ya bisa ra. Yen sing siji iki rada gedhi ya rada semok. Semok, semok, mok. Oh, mok. Mok. Oh, kok angel iki. Ayo, wong sak temune. Aku yo mikir ya. Ayo, jajal. Ora semok padha semoke ning rada serupa tak sama. Nanging yang siji iki bokonge semok tung tur rada nyedit. Nyedit nyedit ganti neh. Senajan bocahe ayu tak delok cah iki ora medhit. Najan ora medhit yen disawang ya rada irit. Rada irit, rada irit. Nanging bocah iki ketoke kendel tapi wedi karo demit. Apik lho awakmu iso apik. Iki mau Widya, kae Kiki. Undia, Nadia, terus Nadia, Widya, Nadia, terus iki Mita, terus iki Kiki lah. Iki anu Mas Minto. Dadi ngono. Ora sambok eloke. Lali janjine. Yo, kaya ngapa? Dados, yo. Tublak tak. Moh. Sik bos, bos, bos. Sampean ki janjane kowe ning endi gelagatmu sejak nyupi ugi katur Bapak Mujianto saking Ploso Klaten, Kepala Sekolah SMK. Ya. Sembah nuwun, terima kasih tembang lali janjine sampun katur. Kula niku ibaratnya dadi dalu menika dadi maklar, Pak. Heeh. Dadi kula iki angsal mandat saking Kakung Wino. Dibablaske tembange nggih, Mas? Siap, siap. Ya, satu tembang. Kudu dibablaske, Pak. Menika seokeh niki. Emane gorengane dhewe. Meet in Sekar Gadung. Wah, cocok. Tembange sing ngaturke Mas Gembos karo Mbak Lilis Karnali. Anu nyun pangapunten Pak Minto, sakderengipun tembang menika dipun lajengaken menika nyun sewu izin sekedhap nyun pangapunten. Wonten kupat luar sekedhap. Oh, nggih nggih. Nggih, monggo lanipun Bapak Haji katuran minggah dhateng sasana. Kasuwun tindak wonten ing Bu Hajah. Pawian Agung kalian baca monggo. Tutuk. Serempak Mas, serempak Mas. Pak Haji, Pak Haji. Siap Mas Minto nggih. Nggih. Pancen keluarga besar. Monggo. Monggo, Bu. Monggo. Monggo. Lho, oh senes to niki. Oh, tak kira. Wong delok ora mbok unggah niki. Tak kira wong delok lah melu ning burine iso. Nggih. Yen pangapunten nggih Pak Minto nggih sekedhap nggih Pak Minto nggih. Menika monggo nggih Bapak Haji badhe nglari ujar ing dalu menika. Nggih. Ujaripun menapa anu Pak Haji? Gegayuhan ingkang sampun dipun asta rumiyin. Monggo. Niatipun anu kula gadah ujar ujar tau uni. Nggih. Menawi anak kula lanang sudah nikah, kula gantung gong alias nanggap wayang. Alhamdulillah. Luar tempat luar itu minangka sarana. Nggih, monggo Bapak. Kula kinten sak monten. Ngoten nggih. Panuwun Pak Haji, mugi-mugi cinatet ngamal jariah panjenengan kasembadan panjangkahipun ridho lan hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sineksenan dalu menika panjenengan ngluwari ujar. Mugi sak sampunipun linuwaran mboten wonten danyang nagih utang wali nagih janji. Dipun asta Pak Haji, Pak Imam. Nggih. Menika mangke kedap-kedap-kedap. Mas Minto ingkang langkung sepuh Mas, panjenengan Mas. Doa Mas. Romo, Romo Minto monggo. Ingkang baku pangajapipun Pak Haji Imam Sapi'i dalu menika sampun kasembatan luwaripun. Nggih. Nggih. Nyuwun tulung dipun sekseni ingkang sami rawuh sarana kupat luar menika mugi kemawon menapa ingkang dados niat hajatipun anggenipun nadar saged luar dalu menika. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Sembah nuwun Pak Haji. Nggih, sembah nuwun Bapak Haji. Nggih. Anu menika ingkang temanten ninggal menika nggih. Pak Haji nggih. Terima kasih. Pak Haji menika ingkang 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 dijawaban ingkang putra menika Pak Haji nggih. Oh, amin amin amin. Mugi-mugi dados. Ya, Nduk, Lis, kaya apa? Ngadeka karo Mas Gembos. Yuk. Lagu gorengan anyar judule Mongkrang Mangkring. Wonten nggih. Wah, wonten. Ingkang ripta Ah, Mas Minto. nggih. Niki tanpa musik gamelan mawon riyin ya, kaya ngapa? Yuk, kaya ngapa? Mongkrang Mangkring dados. Cek. Mas Gembos, Piye wong ayu? sing nyambut gawe. Mbokne piye karepmu? Piye to, Mas? Saben dina kok mung ngajak padu. Gede kowe aja mentang-mentang. Tak rasake wong lanang. Pak Piye no? Jarunte atimu. Iya, wong ayu. Aku nesu pisan nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa. Piye carane nyukupi kula warga? Mengko dhisik kowe aja rewet wae. Piye to, Mas? Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senengmu duit. Tanpa duit lambemu kena dikungkit. Saben-saben Yo. Eman-eman bu sayang kowe eling. Njur kepriye iku kewajiban. Mu. Ya wis Pakne, nek ngono yen ana duit tak lagi. Mbokne piye karepmu? Saben dina kok mung ngajak padu. Asil gedhe kowe aja mentang-mentang. Tak rasake ra ngajeni wong lanang. Piye wong ayu? Iya, iya, iya. Aku nesu risik nyawang gawemu. Dadi wong lanang kowe mbok yo rumangsa. Piye carane nyukupi Yo ye. Mengko dhisik kowe aja cerewet wae. Aku usaha wis tekan kono kene. Aku ngerti wong wedok senenge duwe. Pak kok sikil nggo ndas. Maksudku kuwi wis dadi bojoku. Kudu apa sing tak jaluk kudu manut. Lah tapi kowe iki gur mongkrang-mangkring lho Mas, kok penak men dadi wong lanang kok arek gur mongkrang-mangkring. Kuwi wis kewajibanmu. Lah tapi gula rumangsamu ora tuku, kopi ora tuku. Geger. Piye Mas? Mangkring ora tau ngewe dhuwitnya. Lah. Ngene iki lho, sawangan. Sawangan. Ana duit. Ah, mongkrang-mangkring ora apa-apa, ora ana duit kok mongkrang-mangkring ya ora sudi aku. Iki ngisin sini. Ngisin-ngisin ya Mas, kurang Mas iki. Skincare dereng lho Mas. Aku ngene iki. Ya toh, skincare dereng. Terus body lotion ya dereng. Body lotion. Ngono lho Mas. Aku wong lanang. Aku wong lanang ora kurang mergo, ora kurang cara. Kuwi ijo. Iki lho abang bolo. Sing tak kok tak urus. Kowe iki ora nyambut gawe kok duwe duit kuwi lek nyolong nang ndi? Lho, lek mundhuk nang ndi? Kowe mesti bar ngedol TV kowe. Ajake kok. Lho, ora ngedol TV bolo. Apa? Lho. Sing ngedol apa? BPKB. Omongno gembos iki kon ndang ngedum engko kloro ilang. Penyakit ndang didum. Nah, ngono. Sik to Mas. Nyapa? Tak utus kuwi duit kok ngendi kok oleh atusan-atusan akeh nekmu dongel nanti. Oh, kok dongel piye to? Bolo ki lek akeh no. Bolo ki lek akeh kanca akeh ki rejeki panggah ngalir. Lah tapi kan kuwi njaluk ora kerja. Elingno. Kok ndang ngedum iku iso mlebu ning simpenan iku. Kowe engko entok nguyuh bablas mulih. Sik tak tekon, kowe pengen mangkring ping pira? Sewengi pengen ping pira? Lho, sak sehate awakku. Ping 3? Ping kene 3, 3. 3 ya ping 3. Iya, kene 1. 2 3. Seminggu njaluk ping pira? Sing seminggu aku njaluk kudu ping 7. Ping 7 ya 7 kene gorene. 7. Penak men. 1 2 3 4 5. Aku dhewe mbok pangkring ping 4. Aku mangkring awakmu ndek iki. Wah, ya tilis lho. Lah kuwi minangka isih seminggu lho. Iya. Lah lek setahun bayangno arep mangkring ping pira tak takon. Alah alah alah. Kowe eruh ngunut. Ya. 200 iki sak bire lho, no. Kene tak gawa kabeh wis mangkring-mangkring kok. Sapa sing gelem diangkring Mas Gembos? Gelem? Lah wis dikeki lho, wis dikeki iki lho. Oh, Mbak Punjung, Punjung. Nduk, sesuk-isuk tagihan mekar. Wong lanang tanggung jawabe kudu menehi. Jalukan wong sesuk tagihan mekar. Eman, eman. Tekekno sik. Eman, eman iki maksude tak wene rono ngono lho, eman men lho. Lah kene ra tau oleh kok. Lah lek wis disaleh kono ra wani njupuk lho Mas, nek nyenggol gandule piye? Nyo jipuken. Gak sudi. Lho gowri lho iki mlamun kok. Lha nek kembange kok konane. Ayo, lek wani jipuken. Ayo larase. Eman eman bu sayang, kowe kudu eling. Jur kepriye iku kewajibanmu. Ya wis Pakne sarehne aku mau ya wis mbok wene blonjo. Iya. Ya Pakne. Heeh. Ana duit tak lagi. Hei ho. Lakune Mas Gembos saya enteng. Enteng no iki lho. Sampai ceblok ya berat. Aja sampai ceblok. Nek Widya ya bablas iki. Gembos iki ngerti tanggapan terakhir ya bengi iki tok. Besok sore. Sesuk ning Malang. Wis entek deh. Sesuk enak sesuk. Besok Malang. Loro. Disawang wong. Dibablaske Mas Didik tembange pundutan saka Bapak Imam Sapi. Bapak Naryo ngersake lungiting asmara. Mbak Luki karo Mbak Punjung. Nah, kaya ngapa? Yuk diaturke, Co. Musisi dados. Maman ingkang saking Batu. Bos Vino, Juragan Minyak, selamat malam. Hey! Oh, ya. Oh, enak deh. Ya, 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 eh, oh, lo, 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 lo. Asik. Nah, Mas Minto. Sembah nuwun. Wis muga-muga barokah sedaya nggih. Nggih. Mas Gatot makasih. Ya Mas Gatot ki piyayine ya piyayi sing loyal, sing blobo. Open Ije. karo sedulur karo kanca. Insyaallah sedaya menika gumantung saking niat lan kajatipun. Nggih. Nek wis niate apik insyaallah piwalese nggih bakal apik. Amin amin amin. Tekone menika dum-dum duit, insyaallah sok uripe mesti dipenakne karo duit. Ngono. Menika wonten pundutan Nggih. Mas Didik saking Mas Tulkiyem, Siap, siap. Mas Gawer. Oh, niku. Pundutanipun Nirmala, Nirmala. jangan tunggu lama-lama, bajing loncat ugi tembang bojo loro. Nggih pun derek jenengan Mas. Ah, menika ugi saking panjenenganipun Bapak grup Guyub Rukun Desa Pule. Ah, menika nyuwun tembang Blitar Banyuwangi. Menika saking Bapak RT 01 Nggih, RW 04 Dusun Pule Selatan. Siap. Ah, nyuwun gending cewek gaul karo kacung-kacu saking Pak Bejo. Nggih, pun Ah, derek jenengan ingkang wigati pokoke ringgitan ing dalu menika mugi-mugi saged dados wayangan ingkang menghibur sedaya warga masyarakat sedaya. Nggih. Loh, Mas Minto itu penake ngene. Iya, iya, iya. Dagelan diparingi nggen, lagu paringi nggen, lakon ya tetep paringi nggen. Ah. Apa meneh sedaya maneh iki ulane poso. Nggih. Bar iki ya poso. Ya. Dadi muga-muga wae kabeh ya ya kadang-kadang hiburan ya kadang-kadang Amin, ibadah. amin, Nggih. amin. Menika tegese wonten saking Mbah Lurah Codot. Nggih, nggih. Ah, wilujeng dalu ki minta menika dalem saking tlatah Grobogan, Kecamatan Ngaringan, desanipun Bandung Sari. Kula Mbah Lurah Jailani, bapakipun Lurah Codot. Wah, Jawa Tengah. Dalem menika dalem nderek wungon lan Panjenengan ugi pinaringan kesehatan panjenengan, mugi pinaringan kesehatan. Amin amin amin. Nah, Mas Didik, panjenengan duet kalih Mbak Sulis Eva. Nah, coba. Loh, kula nek malam mboten saged lho, Pak. Mboten monggo sanesipun. Siap, siap, siap. Nduk, Sulis ngadeg kok, nak kancana Mas Jok Didik, Mas Jok Duduk. Kanca-kanca Sekar Gadung berpacu dalam melodi. Perawan Kalimantan. Oke, siap. Wis kene. Nggih, ya. Iki tak spesialke karo dulurku lanang kuwi. Ah. Jan ayem, ayem gembas. Ya semoga-moga barokahi. Bar iki oh, Mas Gatot iki paham lho. Bar iki poso sing mati prei disangoni. Mas nek poso jenengan punten dalem. Ndang dolan ning niku nggih jujuk. Kuwi mau yo paring dawuh, Mas. Kiai Parungsari sesuk sik nderekke ning Malang. Sumber asri sumber manjing wetan. Nggih, nggih amin wis. Donga dinonga nggih Pak nggih. Nggih. Tembange? Tembange? Ah kula damelke tembang sing kepenak men Pak. Napa? Perawan Kalimantan mawon. Perawan. Nduk. Kowe perawan Kalimantan apa udu? Hah? Perawan Kalimantan. Ya kuwi. Boleh. Yuk, sikat. Sekar Gadung Indonesia. Perawan Kalimantan, Mbak. Kondo kondo. Sembah nuwun. Lis, makasih ya, Lis. Iya. Pokoke akhire lagu iki terakhir kudu rak rak rak. Aku ki iso anu kok melihat situasi kok. Nah, ono. Situasi dan kondisi. Jane ya kisinan jane. Nah iya. Wah, Mas Minto ki lunak kok. Penak. Hah? Lunak. Lunak niku kepenak ngoten lho, ora kok atos. Daging berarti presto. Ora atos banget. Mas, ginaken wedal nggih. Mergo niki lak jenengan campur sarine lak wah luar biasa. Iki gandeng wonten dalem pun Bapak Haji, tembang yang bernapas religi. Agamis religi. Dadi awake dhewe iku ora sinau makrifate tok ning syariate syariate ya digunakake. Nah, ngoten nggih nggih siap. Dibawani sangka piantun kakung Mas Linggar. Linggar siap siap. Kepeling. Kene kene kene. Coba. Linggar Linggar. Linggar. Mangke bar Mas Linggar langsung engko urut langsung Mas Yudi. Monggo Mas Linggar. Wasi todi. Terakhir Mas Go, Mas Go, Mas Go. Linggar, wasi todi. Ayo. Linggar, Linggar, Linggar. Kaya Mas Darwaji. Rukun Islam. Sik, kalusen, kalusen. Anu miki sing rodok gagah sithik. Rukun Islam. Ya. Iso jiplak iki. Sing rodok bantas sithik. Rukun Islam. Kang lima puniki. Jan kaya Mas Giarto. Katindakno mring para sesama. Jan kaya Giarto. Yen kula kulungane kok iki kaya taslim, taslim. Nganti ditinggalne. Kaya Mas Waluyo. Mboten sah kemrungsung to Mas Anggar. Santai wae, santai wae coba. Kalih ngentekke jam lho dadi. Tapi lah mboten sah kesusu santai nggih to Mas Dito. Santai wae. Kaya kesusu diuber sapa. Rukun Islam puniku. Pas rukun Islam puniku iki suarane kaya Mas Min Boy, Mas Min Boy. Sahadate. Sahadate. Coba sahadate. Maksudnya Mas Minto ki rada no luk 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 cengkok ya no. Nggih to Mas? Sahadate ngono ya sah. Suaramu koyo Pak Jakun iki mau. Aku nek mokon nirokke sapa oke ae. Ayo. Jakun enek. Sahadate. Sek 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 sek. Gandeng awakmu ra iso nironi nyo 50. 50 lho. Pokoke anggere iso ora pokoke aja nganti bener kudu kleru. Kleru bayaran. Heeh. Pak Winto iki malah kleru malah bayaran. Sahadate. Teruske. Kang angka. Kang angka. Anu, Pak Minto, Pak Minto izin Pak Minto nggih. Heeh. Gantian nanti kula iki ben ora mesake linggar. Nah, Ganti iya. sebelah Kang, anu dululan lagi. Pak Sedot, Pak Sedot, Pak Sedot. Bawa kontenan. Kang angka loro salat. Oh, iku Ayo Pak apik. Sedot. Kang angka loro salat. Oke. Anu Iso. ganti. Pak Sedot. Ganti ganti Mas Yudi, Mas Yudi, Mas Yudi, Mas Yudi, angkat telu. Ayo. Ayo, Kak, Kak. Ayo diurut Ayo iki. diurut, Pancen kudu. kudu diratani. Iki ki digo tambah kangen sok ben ki dilukasi adik ki spray poso kaya. Go tambah kangen, go tambah kangen. Justru salah 50. Malah salah 50. Salah 50 niku ndi? Ayo, Pak anu Mas Yudi, Mas Yudi, Mas Yudi. Ya, wong Kak. iki enek bose ning kene ngono. Kalau Yudi kae. Mas Yudi. Kowe kudu iki go tambah kangen. Lho, gak Mas Yudi, Mas Yudi. Jenengan. Iso iso iso. Ora iso mbok peksa, wis ben ngono yang penting bayaran. Suara putri, suara putri. Bawa. Gawan sangka ngomah. Sinten, Bos? Bu Sri, Bu Bu Sri, Bu ah. Sri. Ayo kene. Yo. Bu. Jenengan nganti bener. Wis. Tambono tekku. Bu Sri, Bu Sri. Satu sik kene. Loh, gampang. Kula niku nyapet to. Kula niku lek kalih jenengan iki panggah kula wae, Bu Sri. Mau, enggak, enggak. Nah. Heeh. Boleh kan jenengan niku Pak Minto anu kok tambahno 150 lho Pak Minto. Kang angka loro salat. Terus Dene kang telu. mikir dipepetke, mikir dipepetke. Ngene iki engko mulih ya, mulih ngono ngene. Sare bebarengan ya. Iya, iya. Suaramu sik enak lho, Bu. Terus Sesuk aja ngono. Bar ngono, bar ngono sesuk-esuk mesti mangkring. Layakno dek ngisu aku ndayo ning kono, aku wis keramas, aku wis keramas. Kok gayane. Mikir dipepetke. Kaya mik. Ramadan nindakno poso. Bagus. Kapapat zakat ping 5 ngibadah haji. Wah, tenan sesuk tekan omah tak keloni pokoke. Aku melu, Pak. Heh? Melu. Oleh. 100. Lho nek ndi, Bud? Ditku ra nek. Apa sik kurang jane iki? Mboten kurang, Pak. Ning ndi to, Pak? Gus, aja tutuk nenek tole tatit isin-isin. Rohana. Rukun Islam sampurna. Pun, gangsar Bu, gangsar. Ya. Ibuke wis iso nembang kok nganti anake ra iso nembang. Kuwi biyen yo sindian lho, saiki to dadi ketua muslimat. Alah, alah ketua muslimat. Ketua majelis, majelis Kidung Sekar Gadung. Nah. Arep muni Kidung Manggala. Kowe arep muni Kidung Manggala ngono to kowe. Sekar Gadung. Kowe arep muni Kidung Manggala kok ngerti nek yogane nek sing melu kene kowe. Pepeling konjuk Bapak Haji Imam Syafi'i dados yo. Ayo dok, kene dok. Ya kene. Yo. La ilaha la ilaha illallah. La ilaha illallah. Yo. Rasulullah wis wajib tansah dielingke, wis wajib padha nindakake, aja terus kumandang wayahe sembahyang. Nadar diwajib dawuhe pangeran, salat dadi jagake agama. Lima waktu kudu tansah dijaga, kanthi istiqomah lan sing tumanina. Luwih sampurna yen berjamaah. Subuh Luhur lan nasar. Salat sayati ngetake tindak mungkar. Maghrib lan Isya sangkepe. Prayogane ditambah salat sunnahe. Sembrono iku perintah agama. Elingono ning donya mung sedhela. Saben waktu pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok suwarga. Wes tansah dielingke. Wes wajine padha nindakake. Aja terus kumandhang wayahe sembahyang. Tapi wajib dawuhe pangeran. Salat yati Mas Adi Melur Sempu. Limang waktu. Ugi Mas Sunarto Sragen. Mas Sujari dan Kon Limas Pakis Rejo Rejo Tangan. Yen berjamaah. Subuh luhur lan nasar. Ugi Mas Yitno Salat saking Kayen Kidul nyimak Mbah Minto. Tindak mungkar. Maghrib lan Isya sangkepe. Prayogane ditambah salat sunnahe. Sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Saben waktu pasrah sing kuwasa. Yen kepengin besok munggah suwarga. Hidup dengan ilmu piye Mas Lidik? Kita hidup dengan ilmu Akan mudah, hidup dengan seni, akan indah, hidup dengan agama, akan lebih barokah dan terarah. Milanipun tembangipun religi. Nggih, mula kula panjenengan menika nun sewu berbagi kebahagiaan aja nganti waleh. Mergo awake dhewe diweni bagian kuwi tekone ya saka dhuwur, dhuwur saka awake dhewe, awake dhewe ya dindumne karo sak padaning liyan. Betul. Niki Masih satu tembang Siap, religi siap, Mas. Siap. Salam Kerong. Nah. Salam rahayu nggih. Nggih. Salam Kerong, Dok Lis, sapa Mbak Lilis, Mbak Punjung, Nggih. Mbak Sulis karo Mbak Mbak Luki, Luki. Luki, Luki, Ah. Luki. Iki tetep dengan nuansa agamis. Leres, leres. Ngoten, kedahipun ngoten Mas. Kados Kula niku- penyeimbang Mas. Betul. Penyeimbang. Hidup tanpa